sang Gatot Kaca kinen mapak. Kinen mapak karga suto. Lamun mangsa prawira tikta sisaning paduru Kakang Setijo, Kakang Trogosuro. Wiwit biyen mulo kowe tansah nerjang salak nyingkiri bener. Kurang muti apa kowe lenggah menyang Surateleng, kurang jembar apa negara Surateleng. Teko kowe sing ngocek kamuteni Gatotkaca halah tunggorono. Yen pancen wis madhep mantep bare batin parantini lair batin nyutaku kuwi. Aja mung loro mati tak wujudi Kakang Trogosuro. Sing ngerewangi dianggep kalah.
Tunggorono dadi panguasane neraka Asura. Neng kosok barine, setijono ingkang ngriwangi ya dianggep kalah. Dadi kabeh mau ora kena padha ewang-ewangan. Bantu sithik mon ora kena ora. Wah, lah iki satriya tenan iki. Wis tekate ora usah dadak golek bantuan wae dadangi dhewe. Monggo ana sing bantu ning ora dijaluki. Oh, aku ya ora kena. Nggih, apik tenan. Ning ngoten saiki kula nyuwun pamit. Tak golekane pakone Ndara Trakasura sing ati-ati ya nggih. Satriya Wiratantama Embolere tulatrimbak lumembak lamun mambeng Lerumbak ing samudra angron Jagat wasisaning Bathara Kanjeng Romo apa kir? Kanjeng yang apa kir? Ingkang pokok tambahin pengestu kula ing kula suwun. Ora kara kaya-kaya jeneng para antaya dalane kemenangan. Dhi. Purun tansah ngetoni nggih Raka Sura matur nuwun yang. Kadhalipun Kakang Dimas. Dimas Gatotkaca pun Kakang butuh sapa jagong butuh rembugan karo si Adi. Yen kowe nglilakake tunggorono kuwi manunggal sura teleng tandha bekti karo kadang tuwa. Ning yen ora nglilakake ora ikhlas lair batin tunggorono tak jaluk. Kepeksa pun Kakang Tiga karo jeneng Poro. Nuwun sewu Gus, kula ingkang sowan Gus. Layu-layu onten perlu Gus. Kula niki mau dutus karo Ndara Setiwa. Lho, mikat ini. Sowan Ndara Trakasura perlu caos kabar. Nek panten nyoto sampean wis madhep mantep lair batin, kudu kedulungan Tunggorono manunggal karo Sura Teleng. Iya. Ngendikane kang paman Ndara Setiwa niku wau rayimu Ndara Gatotkaca lega lila. Tunggoro
kalau tak jaluk diikhlasake, diikhlaske. Aduh, syukur bejo sewu. Nanging nyun pangapunten nganggo srana. Sranane opo? Nek sampean iso ngalahke kadigdane Ndara Garukaca kelakon. Tunggorono niku manunggal sura teleng. Ning nek ora iso ngalahke putrayimu Ndara Garukaca, tangeh sampean kedurungan Tunggorono, ngoten niku. Ora padha wae. Yuk, wis tak antepi lahir batin Petruk. Dimas Garukaca orang ngurungake kepesaku tega karo Dimas Garukaca. Nggih, sakersane. Ning pun madhep mantep lahir batin wis. Nek rayimu mboten ngiklasake sampean nggih wani seloyo wani. Nah, nek pancen padha wani ne, rayimu Ndara Garukaca nggih pun wani karo sampean. Sampean milik riko ngukui dari seloyo. Neng sampean seloyo niku kudu nganggo wataing satrio. Nganggo janji. Janji piye? Ora kena ewang-ewangan. Lho. Ora kena ewang-ewangan kepriye? Sampean mungsu rambik rayimu Ndara Garukaca ora kena sapa wae ngewangi sampean. Koso barine. Doro-doro kula Pandhawa mboyo siji wae ora kena ora sing ngewangi rayimu Ndara Garukaca. Lho, jenenge Jen Doi Jen. Jenisenan. Pripun? Nek sampean saguh nopo janji niki wau syukur, ayo diteruske. Nek ora saguh kundur. Yuk. Yuk saguh aku nara ngoten. Dadi niki, dadi nggih. Garit iki lemah godak goroh. Nek pun genah kaya ngoten niku wau janji wis ditampa rembug dadi sing apik. Petruk minangka dadi pengawasan. Kula ajeng menet wit munggur wit tarika. Pengkalanganing Bandayuda mangkang dari kula weruh wonten perjuri sura teleng sing ewangi sampean dianggap sampean kalah. Kosok bali rayimu nggih ngoten. Nek wonten perjurit pringgondane sing ngrewangi Ndara Garukaca dianggap kalah. Ngukup Tunggorono sapa sing menang. Yo saguh aku nalah ngoten. Nek karo nek sampean wis saguh tinteni rayimu ora gak tekrika. Pengkalangane Bandayuda mblabar kawat kenteng pendhalin. Tak perpekan iki nanggarin wo to ae. Wong menek mungkur wit tarika. Wae, Gus. Ndara Garukaca. Opo? Rakamu pun ajeng tidak mriki, yo tanteni. Sepiro banggane Kakang Ndara Kusuma njaluk Tunggorono taku kuwi, Gus. Iki janji wis kelakon disejodoni lho Gus. Tegese ora ana wong sing iwang-iwangan. Iya. Aku ya wani nara ngoten. Ya muga-muga wae. Ndara Garukaca satyo kendel, Ndara Kusuma ya satyo digdaya. Pun Gus, nika diarep para ibu. Iya.